mau berkenan. Oke, lagu sabar spesial yang minta siapa Mas Afif? Mbak Nailis ya, spesial. Mbak Nailis, satu persembahan langsung diaturkan. Ada Kak Uda Gense, selamat malam. Sabendino rasane ra karuan, ngombe kopi legi neng rasane pahit tenan. Mangan lawol lele rasane kok kaya tempe, apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok ya sampun nesu, nesu kabeh iso, rasa kudu kanggo mangan cucu marang paras. Ayo muda beda saka atimu, dungakno kembangan manisku. Hati-hati Pak Sofi. Ya, yo sayang ngapunten saestu, yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumawan ana dina liyane, bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnaku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah sajan kahanane. Bukan aku bakal setia, ora mungkin mendua, tersuwun sampun ana kencanine saben dina. Lah, halo Dek Kempot. Ya Josli. Ya. Dino rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane pahit. Makan lawol lele rasane kok kaya tempe, apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok ya sopan nesu, nesu kabeh iso, rasa kudu kanggo mencucu marang paras. Ayumu lebih dosa no atimu, rungokno kembangan manisku. Udah Gense. Ya, aduh sayang ngapunten saestu, yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumawan ana dina liyane, bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnaku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah sajan kahanane. Bukan aku bakal setia, ora mungkin mendua, tersuwun sampun ana kencanine saben dina. Bersama Kak Tresnan Music. Ayo sayang, cintaku mbok ya sampun nesu, nesu kabeh iso, rasa kudu nganggo mencucu marang paras gantengmu, lebih dosa no atimu, rungokno
pamundutanipun